Kurawa wis pirang tahun? 20 tahun. Apa enek undak-undakan pangkat? Ora enek. Aku ikhlas. Ikhlas apa? Kowe iki diakal diperes keringetmu karo Kurawa. Wilu Tama, kowe iki jane pakmu ki isin. Begawan Durna ki isin duwe anak kaya raimu, ngono. Mergo kowe iki anak jaran, kowe iki anak wadi, mula dititipne ning Ngastina. Angger Kurawa budalan mesti do numpak jaran. Ruprok, ruprok, ruprok kowe ngenyek mbokmu. Ayo nesuwa. Nesuwa. Mangsane apa? Ayo arep nyauri-nyauri ya. 20 tahun to. Apa nek undak-undakan pangkat, undak-undakan bayaran, panggah diece karo Kurawa nek budalan pangkat. Tuprok, tuprok, tuprok. Sabar, sabar Sotomo. Sabar. Kowe guyon ya guyon wis nyandak wong tuwa. Kula niki nelongso. Perang ibu tang perange dadak nyandak wong tuwa bareng lara atiku lho. Wadi kula diundat-undat sing sabar nyandak wong tuwa kula mboten kiyat. Ayo sahur nyauri apa? Lho kowe ning ndi? Kula mundur mawon Raden. Iya to yo. Pedro. Man wengko mlayu. Ora. Tetap stay lho, Man. Yo. Mangsane apa? Ayo, kowe wani nunggal karep karo kekarepane wong Astina. Nunggal karep piye maksude? Kowe wani uga nglamar Endang Loro Temon kanggo adimu si Bambang Sret pancen kapara nyata. Endang Loro Temon dimulyake dadi garwa parameswarine Raden Lesmana Mandra Kumara. Kowe baliya ana ing Karangandemel. Ora bakal bali yen durung kasembadan sing dari setiaku. Kowe lah dalah. Wani karo sorte entek wedine karo wanine. Saiki mati sesuk mati Petro ora wedi-wedi. Bagus. Ing kene margane patimu Petro kowe. Anggep kowe apa? Weh, Petro pane tenan. Awas kau! Gang sundara! Mundur! Awas! Kau! Gang sundara! Mundur! Awas! Opa! Wah, lah iki sing dikeki. Ayo. Ora ono musuh kejemuan. Wah. Wah. Yo. Oh, wah. Yo. Yo. Yo, hey! Oh! Wah, ya nyawa lo mah. Oi! Oh, oi! Anda iki. Oh! Oi! Oh! Oi! Yo! Yo, ass! Oh!